Ampun ragu-ragu Den. Tarang bono. Barang mati penjaringan mati-mati si utama darah dibelan di kerawat sedulur. Atos-atos suraku. Putra Swargi Prabu Pandu Dewanata Satriya kang Dikaya Setimandra Gunapun jeling apa-apa nalika semana Raden Bratasarwarsa jumangkah babat alas Wisamarta alang-alange sedhetek sepengawe kayu gedhe mambrah-mambrah tur pirang-pirang kegolong Raden Bratasena sing kedurungan raga adat Prumaliung bareng ngerti gebyaring alas rumangsa miris rumangsa jroning nala nanging Raden Bratasena kencenging tekad wis nyawiji mati kelawan urip pasrah marang purbaning Gusti niate mung bakal mulyake sedulur-sedulure dhateng wigah-wigi sigra cancut taliwanda eling-eling Bratasena putra siswane Bathara Bayu mulane mataji Bayu langgeng sinarengan katrima marang penjaluke Sang Bagus mata ugo aji Bandung Bondowoso ukal genep blabak pengantel-antel paringan ingkang paman Gondomono suku kiwa mancal bumi suku tengen den balangaken malumpat ngobrak abrik alas Wisamarta nganti bubrah lan kerajaan dereni. Thank you.
Wah. Thank you.